Bayu Angarka dumantosing dalu. Jroning ratri dereng wonten ingkang cinarita. Amung mertandani wancus ngancik goro-goro. Sukramangkara tumbak mindo dite kaloba sumawar cita anggara rekata Buddha Maesara Patini tuno eka dwitri catur panca sat-sapta hasta nawa dasa ing apa to pertandane kang gara-gara amung kinarya ngurmati mijilipun repat Panakawan Lurah Sumargareng Petruk Sumawana Bagong ingkang medal wonten ing Wararamba samya gegojekan tetembangan mijilipun repat Panakawan medal tlatah kayuja karko
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngucap syukur ngarsanipun Gusti Allah ingkang murbeng jagat. Dene kula sak kanca saged sowan wonten ing Desa Grogol, Kecamatan Karangtengah, Kabupaten Demak mriki. Nah, iki kok sore-sore wis gayeng ana apa to, Truk? Iki awak dhewe tinimbalan para pepunden Desa Grogol. Wah, jane kelakon tekan Demak. Ayo. Ket mau kok Pak, hawane jan panis. Hai saumu. Ayo. Ora kaya nggone dhewe padha wae sumune iki sumu banget. Ka ora saiki wis silir. Ayo. Pas saiki wis wayahe do ngantuk, Truk. Ayo. Karang angine wis sepoi-sepoi. Iki adicara apa, Truk? Iki awak dhewe nderekake para warga masyarakat Desa Grogol anggone nindakake nek kene ngarani upacara adat apitan nggih Pak Bu. Apitan nek nggone awak dhewe kono merti desa. Terus nek Gunung Kidul kono rasulan. Terus ana sing ngarani merti dusun. Akeh banget. Berbagai macam nama. Ning tujuane ya mung padha. Tujuane ya kuwi mung ngucapake syukur konjuk ngarsaning Gusti Allah kang wis paring rejeki ingkang semulur sarta halal ndayani Desa Grogol kene dadi desa kang baldatun thayyibatun warabun ghafur. Allahumma. Aku awak dhewe awan-awan wis didhawuhi. Ha iki awak dhewe sejatine kuwi nampa dawuh saka Kang Mas awak dhewe Mas Burhan Soekarto kang mijil saka Pring Surat Temanggung. Oh. Awak dhewe di anu dawuhi nyuli awan. Heeh. Paring panyengkuyung nyekseni para warga masyarakat Grogol, kok grosol. Grogol, ayo Grogol lambemu sing kleru. Ayo Grogol, Kecamatan Karangtengah, Kabupaten Demak mriki. Matur sembah nuwun sampun kersa nguri-uri budaya Jawi. Salah setunggiling wayang menika. Aku mau tekan kono kae Truk maca ning gapura ana tulisane. Tulisane apa? Selamat datang di Demak Kota Wali. Wah, Kota Wali. Ayo karang para wali mbiyen mapane ana ing Demak kene. Kowe ngerti Masjid Agung Demak? Ngerti. Wis tau rono? Urung.
Aku ning masjid ora tau kok. Ya tau nek. Nek Jumatan ya ning masjid. Ha iya. Salat itu ora ya aku ki ya sok nyang masjid. Menyang tok. Ha iya. Ayo ibadah kok ya menang tok. Matur suwun para pepunden, para warga masyarakat, para pinisepuh ingkang mangestoni tasih berkahi kalian kula sak kanca anggenipun nderek gegladen menika dipun tepangaken kula menika sak kanca mijil saking tlatah Ngayogyakarta Hadiningrat. Nggih, nyuwun pangapunten iki wau kula selani gagrang Ngayogyakarta sekedhik nggih paribasan kebo aja ninggal kandange. Ha iya to. Kene para piyai masyarakat iki biasane gagrah solo. Ning iki mau tak paringi sithik men ganti rasa sithik. Asline iki padha wae yoja karo Solo ki wis ora ana bedane, ha. Nderek ndedonga mugi-mugi masyarakat ing Desa Grogol mriki paring ana sehat, bagas waras, panjang yuswa, rejeki ingkang semulur sarta halal truk. Amin amin amin. Ayo rasakaken guneng sing tanpa guna iki wektune cepet. Engko bengi isih di ana pagelaran ingkang ngasta Mas Burhan Soekarto kang mijil saking Temanggung pring surat. Ha iki dicakke kanca-kanca saka Yojo maju sithik. Ngendi? Giwangan. Kuwi saka terminal berarti rombongane. Heeh. Mulane. Ah menika kanca-kanca menika tasih sami 90% tasih sami gegulang ilmu wonten ing SMKI Ngayogyakarta. Nah, menika nyuwun tambahi pangestu mugi-mugi kula sak kanca anggenipun gegulang ilmu bab kabudayan pinaringan lancar, pinaringan sukses sedayanipun awit berkah saking warga masyarakat ing Desa Grogol mriki. Ya nggih. Amin amin. Waranggana sowan telu Kang Gareng Dik Bagong. Iki ya saka Yojo, ora iki mau ming njipuk wong nyegat ning dalan. Wek. Ketoke kok sinden angkut. Ning tol mau ana wong wedok kok mlaku kok ketok sinden angkut. Aku meh areng ngangkut wong gendeng kleru. Ning jembatan. Aku iki ora iso bedake wong ayu karo wong rada. Ah menika dipun tepangaken menika ingkang mepet kayon menika naminipun Mbak Dewi Mega Prastiwi mijil saking Gunung Kidul. Terus ingkang tengah menika Mbak Devi Riansari saking Temanggung. Terus salajengipun menika Mbak Mayangsih saking Purworejo. Adoh-adoh. Rene numpak apa? Bodho pesawat mau ketoke. Medun ngendi? Kono kuwi. Medun tol. Medun laut. Iya. Terus kelep, heeh. Nah iki wis engko le nempungake sing rada suwe engko bengi ya. Engko bengi men ditepungke Mas Burhan men sing detail iki piye status barang. Butuh status ta to? Butuh. Ayo paring panglipur ora kotang sak tembang rong tembang. Paring panglipur para pepunden, para pinisepuh ingkang tasih kepareng lenggah mangestoni kula sak kanca matur sembah nuwun. Ya Mbak Mega. Sore. Siap. Kerupuk gethuk. Aku mau ning bis mangan kerupuk kelinganku kerupuk ae. Gethuk kok kerupuk. Gethuk. Kok piye larasane? Gethuk. Asale ayo yo men kowe sing disiki men diteruske Mega ya ayo iki ora usah sing rame-rame pokoke sing slow wae ringane ayo sore padang bulan
kanca padha dolanan rene bebarengan rame-rame gocekan kae rabulane yen disawang kok ngawe-awe kaya kanca kabeh aja padha turu sore yo Mas Godang ketok asale sekatela ombong antuk iku tambane apa ala ketok asale sekatela ora padha atine aja gelo aja ngono aja ngono janji mas aku mangkal gelo sampun katur Mas Dalang iki sing simpel-simpel wae engko bengi isih luwih gumyak terus ayo sak lajengipun mo ji ro kualat sesuk entek kowe to ora ditenono kowe wong iki bacolan kok tegar cici cina bro cina mau cici cina bro cina mau manam ji nembang apa kowe apa kae pokoke Tete bale sapa kok kowe. Ayo mama cici. Ro. Wis kok ya. Aku main gunake banyolane ora kok piye iki ora. Kewanen. Yo Mbak Devi yo saka Temanggung. Mama cici. Yo pepelek Mbak Devi pepelek. Dadi yo pengeleng-eleng. Ngemotake para warga masyarakat Grogol. Wah tenan antusias. Pokoke sutresna budaya isih kental kene, isih kuat. Muga-muga wayang tetap lestari, wayang tetap jaya. Amin. Aja nganti direbut karo wong manca. Ora etuk. Yo ngaturke lagon pepeling. Ayo. Monggo Mbak Devi langsung buka kendang kowe. Tak kuntak. Yo.
Mbak Mayang Syekh Imas Kangil Raras. Ayo orang ngelang. Orang ngelang ora seneng sing ngelang. Sing gampang-gampang wae. Ayo apa? Derek arep nembang apa? Slendro kena, pelok kena. Saset bes ya kena. Lah kula nadanipun bis nggih, Mas. Lah kula kudu pripun? Sakon mboten nyekel. Bagio. Yo, ayo, apa? Bagio. Jawa to niki. Mboten. Oh, tak Ayo kebisane. pripun? Bebas, pelok boleh, slendro boleh. Anu mawon. Apa? Sri Uning. Sri Uning. Oke, Sri Uning. Langsung mawon nggih. Nggih. Menyingkat waktu. Gandeng kumpeng isa diterusake pagelaran sedalu natas. Ayo, langsung. Sri Uning. Sri Uning mustika toban lapor tresno pati marang Raden Wiratmoyo kangus saja anandur berhenti. Belum. Gitu. Lambo
kagok. Wonten dawuh kok wonten dawuh Pak. Anten dawuh napa Pak? Awak dhewe duwe jibahan, duwe kewajiban ya kuwi nderake ben ngarane dhewe Ndara Praba Kusuma kang awawu Sudarma. Miturut ngendikane Ndara Praba Kusuma Sudarmane Ndara Praba Kusuma utawa bapakne Ndara Praba Kusuma kuwi satya penenggah. Penengah Pandhawa Raden Arjuna lak yen antarane awake dhewe iki. Ayo padha dijerake tindake Ndara Praba Kusuma menyang negara Ngamarta. Monggo monggo dherekaken